Sinden anyaran Ipa pengeng tiku iya jenenge sarjana seni iki ngene genah ngerti patetan wis ta wis bejo uripe Dimas iki. Wes pokoknya diuri-uri le, cukup siji kanggo selawase ya le ya. Oh oh. Ya ngomongnya mas. Iya iya iya. Nyanding bisa dadi tombo. Nggih niki langgame podhang kuning Dik. Tembang-tembung mengkuwerdi mujudaken kangge pinanganten sarimbit mugi-mugi Mbak Vivit anggenipun nyembadani keng burungnya Kang Mas Agus dadya paningset anggenipun bebrayan bagya mulya. Iki tembunge kasar Mbah ning mengku napa ki alus temune rak sono alus iki mau ya ta podhang kuning ya. Maning omah wis ora krasa keluyuran kanggone sing tak sayang gawe pikirku tombe seleret ireng tak sawang tambah manis iba bunga yen aku nyamping selira ini si podang anut ket hati keberanan orang mendung orang mendung hati ku sana soyo matan sih ya dok. Iya mas Endo. Mungkin kita dapat jampi saya sanggup borot kamu Kang Mukti sedihipun.
bengmu beng bingung anggen gege olehi ora krasa iso awak dewi hae hae nimen nganti helio kang nyawat gawe pikirku kopi selere asamang tambah manisnya ibu bunga yen aku ganti kok heboh men to Pak Indol.